Saploke kowe nang kene, tresnaku karo Prabu Duryudana kuwi suda. Terus suwe ning suwe bareng kowe nglipur karo aku Bagong, tobat apa ya nyata apa ya ora pendak-pendak aku ki tansah mapan ning kaca gedhah. Ndak sawang-sawang marang awakku dhewe, apa ya bener sing tak rasake iki Bagong ning nen ora bener kena apa aku ngrasake rasa seneng nanging yen bener lah kok dadi kaya ngene kanan sing kudu tak lakoni. Ning umpama tak tolak mesti atiku lara. Rada serius iki ketok iki. Maksudnya pripun? Bareng kowe nang kene rasa tresna karo Prabu Duryudana suda, mlumpuk ing rasa tresna. Aja kaget lho ya. Nggih. Aku nganu Bagong. Nganu piye? Anune sapa? Bato